Iya. Oke Mas Goreng. Mas apa? Iya. Kanggo Mama Enopi, Mimi Enopi. Kanggo Mas Goreng. Aha, Mas Bore. Hei. Hei. Wong demen Oh iya, oh iya. pancen kurang pengalem. Mas Bore. Wong sengit pancen beli kurang penganggi. Oh ya. Ayuni, Oh, Bang. ayuni karena cinta. Bisa berarti ya. Ganteng Mas Goreng, ganteng karena Goreng. di rupa. Mas Goreng. Oke Mas Goreng, Mas Mas Goreng. Goreng, Mas Goreng, Mas Goreng, Mas Bore. Mas Goreng, Mas Bore. Mas Goreng. Mas Bore. Makin Mas jare Goreng. batur-batur itu alam. Oh iya, oh iya. Tapi kula Mas Goreng. wong lagi suka landrima. Amat. Wong sijin milu kerugian apa? Tuhan Yesus bilang. Enak ngeblenak Oh iya. hadirkan Oh, sampai sinyangga. Mas Borek maning. Yeay. Calonku nomor loro, calonku Mas nomor Borek. loro, calonku Mas nomor loro, Borek. calonku nomor Mas loro, Borek. calonku nomor loro. Borek. Ai, Mas ai, Borek. ai, Mas ai, Borek. ai, Aye. ai, ai. Aye. Coba. Ien kanggo sapa? Nomor loro. Aja rewel, aja ngomong ning urusane wong badan dewek durung tamtu ning persoalane batur melu-melu. Asik. Mas Borek maning dihabisin. Mas Borek dihabisin. Mas Borek, Mas Borek, Mas Borek, Mas Borek, Mas Borek. Aja rewel, aja ngomong ning urusane wong badan dewek durung tamtu ning persoalane batur melu-melu. Sebab cinta orang katon ning mata wong loro sing bisa ngrasake bahagen mangan karo segalan uyan. Oke Mas Goreng, Mas Goreng, demen Mas Goreng. umpama urip Mas ning Goreng. surga. Mas Borek maning. Ye, dihabisin Mas Borek. Aye aye. Tobat. Goyang sampai pakai. Ayo mangga mangga mangga. Say. Oh ye, kanggo panitia panitia. Kanggo aja rewel, aja ngomong ning urusane wong badan dewek durung tamtu ning persoalane batur melu-melu. Ayo kanggo sapa? Tobat.
aja rewel aja ngomong ning urusane wong badan dhewe durung tamtu ning persoalane batur melu-melu